Sugeng dalu, sugeng hamirsani campur sari, mulya budaya nuwun. Nggih, monggo kasun bebateng kanca-kanca biduan-biduwati kasun ngajaraken all artis dalu punika sesarengan campur sari mulya budaya Pak Sugi Jati Mulya dan juga masih bekerja sama dengan Karya Indah Audio Mbah Kayen Channel matur bumi mangun yo Diksa sesarengan campur sari mulya budaya Mas Mihun dan juga YouTuber Mbah Kayen Karya Indah Audio kudu ngerti cara aja ditinggal kapribadian pati mengkoke eri ing jaman kaya sing eling eling kemopo iku budaya pancene bener matur bunging panuwun.